Nabi Muhammad itu hanya Rasul, bukan Tuhan. Bukan maksud yang disembah, bukan. Rasulullah hanya memerintahkan, mengingatkan kita, memberitahu kita tentang Tuhan yang benar, yaitu Allah yang wajib disembah. Cuma jangan nyembah Muhammad. Subhanallah. Afa immata au qutilan qalabtum ala aqabikum. Apakah kalau Nabi Muhammad terbunuh atau Nabi Muhammad itu meninggal, apa kalian akan balik lagi ke agama kalian yang dulu? Am hasibatum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamis sabirin. Al-ayat. Am hasibtum anatah milang-milang sapa sira, nyangka sapa sira. Aibal ahasibtum bahkan atau balik anata milang-milang sapa sira kabeh ang tadkhulu ingin tamanjing sapa sira kabeh al jannata ing swarga walamma ya'lam lan ora ngerti lan durung ngerti ai lam ya'lam tegese durung ngerti sapa Allah Gusti Allah taala alladzina ing wong akeh jahadu kang pada jihad sapa alladzina minkum saking sira kabeh ilma zuhurin kelawan ilmu tampak wa ya'lamis sabirin wa ya'lam lan ngerti sapa Gusti Allah as-sabirina ing wong kang sabar-sabar kabeh fisyadaidi ing dalem pira-pira perkara sing abot, perkara sing banget. Walaqad kuntum lan demi yaktine teman-teman ana sapa sira kabeh ikut taman nauna pada ngangen-ngangen sapa sira kabeh ngarep-arep sapa sira kabeh fihi iku ing dalam taman nauna hafu ihdata ini utawi ngilangaken salah suwijine tak loro fil asli ing dalam asale taman nauna asalnya aita taman nauna al mauta ing kematian min qabli ang talqauhu min qabli ang talqauhu saking sedurunge yen ta ketemu apa si maut min qabli ang talqauhu saking sadurunge yen ta ketemu sapa sira kabeh ing maut haitsu qutiltum sekiranya dipateni sapa sira kabeh haitsu qultum sekiranya ngucap sapa sira kabeh laitalana menawa iku kadue kami yauman utawi dina kayaumi badrin kaya dina badar lilen linana la supaya merkoleh sapa kami ma ing barang nala kang wis merkoleh sapa syuhada piro-piro wong kang mati syahid badar faqad ra'aitumuhu maka teman-teman wis pada ningali sapa sira kabeh ing si maut ai sababahu tegese sebab maut al harb tegese perang wa antum lan hale utawi sira kabeh utang turun pada ningali sapa sira kabeh ay busarau tegese pira-pira wong kang ningali kabeh tata ammaluna pada ngangen-ngangen sapa sira kabeh al hala ing pertingkah al hala ing pertingkah kuwe ing pertingkah kaifa iku kaya ngapa hiya utawi hal Falima maka karena apa in hazamtum pada melayu sapa sira kabeh wa nazalalan temurun fi hazimatihim ing dalam melayune si wong kabeh lamma usyi'am arikalane disebaraken disiaraken apa annan nabiyya setune Kanjeng Nabi Muhammad iku kutila dipateni sapa Kanjeng Nabi wa qala lan dawu lahum maring si sahabat kabeh sapa sing wong kabeh sapa al munafiquna wong kang munafik kabeh ingkana lamun ana sapa nabi iku kutila dipateni sapa nabi farji'u maka balik sira kabeh ila dinikum maring agamane sira kabeh wa nazala lan temurun apa wa ma Muhammadun lafad wa ma Muhammadun lan ora utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku illa rasulun ayy rasul qad khalat teman-teman wis liwat
min qablihi saking sadurunge Nabi Muhammad apa ar-rusul pira-pira rasul. Afa imma ta'anapa mangkalamun wis mati sapa kanjeng Nabi wafat sedo sapa kanjeng Nabi Muhammad au qutila atawa dipateni sapa kanjeng Nabi Muhammad disedoi apa kanjeng Nabi Muhammad ka ghairihi kaya liyane kanjeng Nabi Muhammad in qalabtu mangka balik sapa sira kabeh ala aqabikum ing atas pira-pira sak burine sira kabeh ing atas pira-pira kekufuran kang ana ning burine sira kabeh. Kembali kepada masa lalu itu maksudnya masa lalu kekafiran. Ay raja'tum tegese balik sapa sira kabeh ilal kufri maring kekufuran. Wal jumlatu lan utawi jumlah iku wal jumlatu utawi kang jumlah wal jumlatu lan utawi jumlah al akhiratu kang akhir iku mahallul istifhami panggonane pitakonan al ingkari kang mangsa ingkar. Ay makana tegese ora nana sapa kanjeng Nabi Muhammad iku ma'budan kang disembah fatarji'u mangka pada balik sapa sira kabeh. Waman lan utai sapane wong iku yang kholif balik sapa siman ala aqibahi ing atase kekufuran masa lalu siman fala yadurra maka ora bakal bahayani sapa man Allah ing Gusti Allah taala syai'an sama sekali. Syai'an itu kinayatun anit taqlil, jangan syai'an jangan ing suwi-wiji ya. Syai'an sama sekali wa inna ma yadurru lan ay pestine bahayani sapa man nafsahu ing awak dhewe kesiman. Wa sayajzilan lan bakal males sapa Allah Gusti Allah taala asyakirina ing wong kang syukuran kabeh. Ni'amahu tegese maringi nikmat sapa Gusti Allah ing syakirin. Ni'amahu tegese ing pira-pira nikmate Gusti Allah taala bisabati kelawan tetep ning agama ora melayu wa kana lan alam wa makana lan ora nana iku nafsin kadue awak-awakan apa ang tamu tayatamati sapa nafs illa bi idznillah angin kelawan izine Gusti Allah bi qadaihi tegese kelawan keputusane Gusti Allah kitaban kelawan ketetapan pepesten masdarun utawi kitaban itu masdarun masdar ai kataba tegese mesti sapa Allah Gusti wa taala zalika ing kono maut muajjalan hale kang di waktu-waktu jangan hale kitaban kelawan kepastian muajjalan kang di waktu-waktu kang wis ditentuaken waktu ai muaqqatan tegese kang ditentuaken waktu la yataqaddamu ora bisa maju sapa maut wala yata'akhkharu lan ora bisa mundur sapa si maut. Falima maka karena apa? Awas ini jangan falamnya. Falima. Kenapa saya baca falima kalau secara nahwu? Karena in hazamtunya fi'il madhi. Enggak mungkin lam itu enggak mungkin saya baca lam karena lam itu enggak ada yang jatuh sebelum fi'il madhi. Fi'il mudhari kalau lam fi'il madhi. Kalau ada fi'il madhi berarti lima asalnya. Falima maka karena asalnya lima gitu. Falima maka karena apa? In hazamtum keplayon sapa sira kabeh wal hazimatul utawi wal hazimatul utawi melayu ikula tadfa'u ora bisa nolak apa hazimah al mauta ing kematian wasabatul utawi ketetepan utawi tetep wasabatul utawi tetep ora melayu ikula yaqta'u ora bisa nugul apa sabat al hayata ing urip. Waman lan utai sapane wong iku yurid ngersakaken sapa man bi amalihi kelawan amale siman thawabat dunya ing kauripan ing ganjaran dunya ai jazaahu tegese ing pewalese man min hasaking dunya nuktihi maka maringi sapa kami hu ing siman min hasaking dunya ai ma tegese ing barang usima kang wis dibagi apa mak lahu kadua siman wala hadza lan ora nana bagian iku tetep lahu kadue seman fil akhirati ing dalam akhirat. Wa man lan utai sapane wong iku yurid ngersakaken sapa man thawabal akhirati ing ganjaran akhirat. Nutihi maka maringi sapa kami hi ing seman min hasan akhirat. Ai min thawabiha tegas saking ganjaran akhirat. Wa sanazzilan bakal males sapa kami asyakirina ing wong kang syukuran kabeh. Wa ka'ayyin lan akeh temen kam tegese pirang-pirang min nabiyin saking nabi kutila kang dipejahi sapa nabi kang disedoi
kang dipateni kang dibunuh sapa nabi. Wa fi qiraatin lan iku ing dalam qiraat qatala utawi lafadz qatala. Wa fi qiraatin lan iku ing dalam qiraat qatala utawi lafadz qatala. Jadi wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir. Wal fa'ilu lan utal fa'ila iku dhamiruhu dhamire dhamire qutila ya nabi sama nabi. Ma'ahu iku sertane si nabi khabarun utawi ma'ahu iku khabarun khobar. Khobarun utawi ma'ahu iku khobarun khobar. Mubtada'uhu utawi mubtada khobar iku ribbiyuna lafadz ribbiyuna. Ma'ahu iku sertane si nabi iku sertane nabi ribbiyuna utawi piro-piro golongan kasirun kang akeh. Jumu'un tegese piro-piro golongan kasiratun kang akeh. Fama wahanu maka ora bakal wedi sapa wong aijabunu tegese wedi sapa wong lima maring wedi fama wahanu maka ora pada wedi sapa wong kabeh aijabunu tegese wedi sapa wong kabeh lima maring barang asabahum kang wis mikenani asabahum kang wis mikenani sapa Gusti Allahum ing lima maring barang asabahum kang mikenani apa ma ing si wong kabeh fi sabilillah ing dalam dalane Gusti Allah minal jarahi bayane saking luka wa qatlin lan terbunuh atau wa qatli anbiya'ihim lan terbunuh pira-pira nabi si wong kabeh wa ashabihim lan pira-pira batul si wong kabeh wa ma dhu'ufu lan ora lemah sapa si wong kabeh anil jihad saking jihad wa mastakanu lan ora DP ora amri anteng sapa si wong kabeh ay khada'u tegese padan DP sapa wong kabeh. Khada'u tegese padan DP sapa wong kabeh. Amadduhum tegese padan nyadong sapa si wong kabeh hum ing si wong kafir kabeh. Kama fa'altum kaya dene wis nglakokaken sapa sira kabeh hina qila nalikane diucapaken apa kutilan nabiyyu lafat kutilan nabiyyu kutila wis terbunuh sapa an-nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu lan utawi Gusti Allah ku yuhibbu demen sapa Gusti Allah as-sabirina ing wong kang sabar-sabar kabeh alal balai ing atase belai ayyuthibuhum tegese maringi ganjaran sapa Gusti Allah taala hum ing sabirin. Wa makana lan oranan apa qauluhum ucapane si wong kabeh inda qatli nabihim nalikane mat terbunuhe nabi si wong kabeh ma'thabatihim sertane tetep si wong kabeh wasabrihim lan sabare si wong kabeh iku illa angqalu angin yen ta ngucap sapa si wong kabeh Rabbana ighfir lana dzunubana Rabbana du pangeran kula kabeh ighfir mugi-mugi ngapura sapa panjenengan lana kaduwe kami dzunubana ing pira-pira dosae kami wa israfana lan ing pira-pira keterlaluane kami ai tajawuzana tegese ing ngliwatane kami al hadda ing watas melewati batasnya kami fi amrina ing dalem perkarane kami idzanan kelawan merwakan idzanan karena meruhakan ngumumakan memberitahu idzanan karena meruhakan bi annama kelawan surne barang asabahum kang mikenani apa ma ing si wong kabeh iku lisu fi'lihim karena blesake agawe si wong kabeh wahadman lan karena mareni karena gertak karena gertak karena wahadman lan karena gertak li anfusihim maring pira-pira melehaken gitu li anfusihim maring pira-pira awak dhewe ke si wong kabeh. Wa tsabbit lan mugi-mugi netepaken sapa panjenengan aqdamana ing pira-pira delamakane kami bil quwati kelawan kuwah kekuatan ala jihad ing atas jihad
Wangsurna lan mugi-mugi nolong sapa panjenengan ing kami al qaumi ing atase kaum al kafirin kang kafir-kafir kabeh. Fa'atahum maka maringi hum ing si wong kabeh sapa Allah Gusti wa taala thawabat dunya ing ganjaran dunya. An-nasra tegese pertolongan wal ghanimata lan tegese ing ghanimah rampasan perang. Wa husna thawabil akhirati lan kelawan sak bagus-baguse ganjaran akhirat. Ay ahsanallahu ta'ala husna thawabil akhirah. Gitu. Ayil jannati tegese swarga atau ayil jannata tegese swarga. Wa husnat tafaddulilan baguse tafaddul nganugerai. Tafaddul itu manggaaken, memberikan anugerah, manggaaken. Wa husnat tafaddulilan baguse manggaaken. Tafaddul kan mangga. Penyambutan wa husnat tafaddulilan baguse penyambutan faqal istiqaqi ing dalem sadure amrih ngahaqi. Wallahu lan utawi Gusti Allah ku yuhibbu teman sapa Gusti Allah taala al muhsinina ing wong kang gawe bagus kabeh. Ya ayyuhalladzina he wong akeh amanu kapada iman sapa alladzina yang tuti'u lamun pada naati sapa sira kabeh alladzina ing wong akeh. Kafaru kang pada kafir sapa alladzina fima ing dalam barang ya'murunakum kang pada merintah sapa alladzina kafarukum ing sira kabeh bi kelawan mak. Yaruddukum maka balekaken sapa alladzina kafarukum ing sira kabeh ala aqabikum ing atas pira-pira masa lalu kekufuran sira kabeh ilal kufri maring kufur. Ilal kufri tegese maring kekufuran. Fatang qalibu maka pada balik sapa sira kabeh khosirin hale wong kang getun kabeh. Balillahu balik utawi Gusti Allah iku maulakum wong kang dipasrai perkara sira kabeh ay nasirukum tegese penolonge sira kabeh wa huwa lan utawi Gusti Allah iku khairun nasirina sebagus-baguse zat kang nulung kabeh fa'ati'uhu maka pada naatan sira kabeh ing Gusti Allah taala dunahum ora ing alladzina kafaru sanulqi maka bakal balangaken sapa kami fi qulubil ladzina ing dalam pira-pira atine wong akeh kafaru kang pada kafir sapa alladzina ar-ru'ba ing rasa wedi ing gemetar bisukunil aini kelawan sukune ain ar-ru'ba wa dhammiha lan dhammai ain ar-ru'iba al-khaufu utawi ar-ru'ba iku al-khaufu artine wedi waqad azamu lan teman-teman wis azam najja sapa si wong kabeh ba'tarti halhim sawise budale si wong kabeh min Uhudin saking perang Uhud alal audi ing atase balik wasti'salil muslimina lan nyerante akan pira-pira wong Islam kabeh. Faru'abu maka pada wedi atau faru'ibu maka diwedeni sapa si wong kabeh. Faru'abu maka pada wedi sapa si wong kabeh. Walam yarji'u lan ora pada balik sapa si wong kabeh. Bima kelawan sebab barang asyraku kang pada musyrik sapa si wong kabeh bisa babi isyrokihim tegese kelawan sebab musyrikaken si wong kabeh billahi ing Gusti Allah taala. Barang lam yunazzilkan ora nurunaken sapa Gusti Allah taala bihi kelawan sultanan ing hujjah sultanan ing kemampuan hujjatan tegese hujjah ala ibadatihi ing atase ibadah ing atase nyembah wa huwa lan utawi sima malam yunazzil iku al asnamu pira-pira berhala. Asnam itu artinya asalnya jamak daripada sonamun. Sonamun itu artinya pujaan. Makanya orang India kalau bilang pujaan hatiku itu merah sanam. Merah sonam masalah. Merah sanam. Merah itu artinya punya saya. Merah, merah. Merah, kitab merah. Kitab itu milik saya, merah. Kalau seumpama sopannya Mary. Mary itu sopan. Kalau merah itu enggak sopan, bukan kesopan. Untuk sesama kalau ngobrol dengan orang yang dengan kawan yang sepantar terus itu merah. Kalau ngobrol dengan kalian ini Mary itu punya. Sonam itu artinya pujaan berhala.
Orang India kalau bilang kekasih, pujaan itu ya merasanan. Itu asalnya dari sonan. Wa ma'wahum lan utawi kon ngungsi si wong kabeh, kon bali ke si wong kabeh ku annaru ke neraka. Wa bi salan iku seblesak-blesake, iku seblesak-blesake opo mathfadz zalimina, opo mathfadz zalimina, kon bali ke piro-piro wong zalim-zalim kabeh, opo ne kon bali ke al kafirina tegese wong kafir kabeh hiya utawi nar. Itu hiyanya jadi mubtada ini. Wabi sanan iku seblesak-blesake opo maswal zaliman jadi fa'il, opo maswal zalimina iku gon balik ke wong zalim-zalim kabeh al kafirin tegese wong kafir kabeh. Opo ne gon balik ke iya utawi nar ai wabi sama maswal zalimina maswan iya atau annar. Walaqad sadaqakum lan demi yaktine teman-teman wis beneraken kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah taala wa'dahu ing janji Gusti Allah iyyakum tegese ing sia ing iya sira kabeh bin nasri kelawan pertolongan. Nasrun kalau dikasih ta namanya dikasih didomakan nusratun. Kalau enggak dikasih ta ya nasrun. Ittakhussunahum nalikane mateni sapa sira kabeh hum ing wong kabeh ay taqtulunahum tegese mateni sapa wong sapa sira kabeh taqtulunahum tegese mateni sapa sira kabeh ing wong kabeh bi idzni kelawan idine Gusti Allah ay bi iradati tegese kelawan kersane Gusti Allah hatta idza fasyiltum sehingga tatkala lemah sapa sira kabeh ay jabuntum tegese wedi sapa sira kabeh anil kita lisan perang wa tanaza'tum lan pada para padu berdebat sapa sira kabeh, tukaran sapa sira kabeh, ikhtalaftum tegese berbeda pendapat sapa sira kabeh fil amri ing dalam perintah atau fil amri ing dalam perkara ay amrin nabi tegese perkara ne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil maqami kelawan kedudukan fi safhil bil maqami kelawan kedudukan fi safhil jabali ing dalam pucuke gunung lirromi kanggo bima komi kelawan jumeneng fi safhil jabali ing dalam pucuke gunung lirromi kanggo mana faqala maka dawu sapa ba'dun sebagian sira kabeh nadhabu budal sapa kami faqad nusira maka teman-teman wis ditulung sapa ashabuna pira-pira kawane kami pira-pira bature kami wa ba'duhum lan ngendika sapa sebagian sira kabeh la tukhalif aja pada melampang aja pada melampang bedai sapa sira kabeh amrun nabi ing perintah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil amri ing dalam perintah ya wa tanaza'tum fil amri ing dalam perintah ai amri nabi perintah Kanjeng Nabi Muhammad wa asaitum lan nentang sapa sira kabeh amrohu ing perintah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fataraktum maka ninggal sapa sira kabeh Fataruktu maka ninggal sapa sila kabeh al markaza inggon pusat inggon tetap gon pusat itu tobel ya gon pusat markas itu gon pusat tetap yang terpusat litolabil ghanimati karena nyupri ghanimah rampasan besar rampasan perang mimpa dima arakum saking sawise yen ta meruhaken ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah ma ing barang tuhibbuna kang pada demen sapa sira kabeh minan nasri bayane saking pertolongan maknya itu mimbang lima arokum maknya masdaria karena arokumnya ditakdirkan masa mimbang tu iraikum wa jawabu idza la mutajaba idza ikut dalla nunjuka kenapa si ikuna ikut dalla nuduhaken nunjukaken alaihi ngatas jawab apa barang qablahu kang satu idza ai mana akum tegese nyegah sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh nasruhu ing pertolongane Gusti Allah minkum sak sira kabeh man utai sapane wong iku yuridu ngersakaken sapa mang adunya ing dunya fataraka maka ninggal sapa man al markaz ing markaz lil ghanimati karena ghanimah rapas perang wa minkum iku setengah sak sira kabeh minkum iku setengah saring kira Mingkum iku setengah saking sira kabeh man utawi wong
Yuridu kang harapaken sapa man ad-dunya ing dunya fataro kama kan ninggal sapa man al-markas ing markas lil ghanimati karena ghanimah. Wa minkum lan iku setengah saking sira kabeh man utawi wong yuridu kang ngarepaken sapa man al-akhirat ing akhirat. Fatsabata maka tetep sapa man bihi kelawan markas bihi ing markas hatta qutila sehingga dipateni sapa siman ka Abdullah bin Jubairin kaya Abdullah bin Jubair wa ashabihi lan pira-pira batur Abdullah bin Jubair summa sorofakum maka kari-kari malingaken ing sira kabeh sapa Allah summa sorofakum maka kari-kari malingaken sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh atfun utawi sorofakum iku atfun ataf summa sorofakum ala jawabi idza ing atas jawab idza al muqaddari kang dikira-kirakan ayraddakum tegese balikaken sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh al hasimata ing keplayon atau ing dikalahaken anhum saben wong kafir kabeh ayul kufari tegese pira-pira kafir kabeh niat dan yakum kanggo supaya nyoba sapa Gusti Allah ing sira kabeh liyam tahin ay liyam tahinakum tegese kanggo nguji sapa Gusti Allah ing sira kabeh wa fayadharu mangka tampak sapa al mukhlis wong kang ikhlas min ghairi hisab liyane mukhlis walaqad afalan temiyaknya teman-teman isma'afakum sapa Gusti Allah taala angkum sak sira kabeh ma ing barang irtakab tumuhu kang pada nglakon kang wis pada nglakoni sapa sira kabeh ing ma wallahu lan utawi Gusti Allah iku fadlin zat kang anduane anugerah alal mukminina ing atas wong kang iman-iman kabeh bil afwi kelawan ma'afakan uzkuru bil afwi kelawan al mukmin alal mukminina ing atas wong iman-iman kabeh bil afwi kelawan ma'afakan. Ayat ini adalah menjelaskan tentang masalah perang Uhud. Perang Uhud terjadi di Uhud di Madinah, di Jabal Uhud. Jadi kalau Jabal Uhud itu begini. Ini gunung Uhud di kitab nih. Ini gunung Uhud nih. Ini kitab nih. Pasukan orang kafir dipimpin oleh Khalid bin Walid. Khalid bin Walid waktu itu masih belum Islam. Itu dari sana. Dari sana, tapi bisa juga tembus ini tembus mutar. Orang Islam ada di sini. Ini Jabal Rumat, disebutnya Jabal Rumat. Ada satu gunung di mana Rasulullah memerintahkan sekitar 71 atau 72 sahabat untuk tetap di sini untuk bawa panah. Bukit ini disebutnya Bukit Rumat. Kalian kalau ke sana bisa naik ke Bukit Rumat. Maksudnya kenapa Rasulullah menempatkan panah ini? Supaya mencegah ketika orang kafir datang dari sini, itu dipanah dari atas. Jadi ketika datang ke sini, pasukan Islam sudah lemah karena sudah dihadang. Dan sudah dibingungkan oleh panah. Ketika bingung oleh panah kan akhirnya pandangannya ada ke sana, ada ke sini, kan nggak fokus. Langsung diserang dari sini bisa menang. Ya, jadi Rasulullah begitu. Jadi begitu ada pasukan orang kafir langsung panah dari atas, ya kan? Nah kemudian Rasulullah di sini pasukannya Rasulullah di sini, sehingga ketika ada orang kafir masuk ke sini sudah lemah kekuatannya. Tapi nyatanya nggak seperti itu. Nyatanya yang terjadi itu ketika sudah Rasulullah menempatkan sahabat di sini kira-kira 72 orang. Ya, kemudian ada orang ceritanya begitu sudah orang kafir datang, Khalid bin Walid datang, diserang dari atas, diserang dari samping. Akhirnya kalahlah. Pasukannya Khalid bin Walid di tengah-tengah sama terkapar, pada mati, meninggal. Kemudian yang ini mundur. Lah ini yang di Jabal Rumat ini sebetulnya jangan turun. Kata Rasulullah jangan turun sebelum perang usai. Tapi karena pada waktu itu pasukannya Khalid bin Walid itu sudah mundur, pasukan orang kafir mundur, maka kemudian yang ada di Jabal Rumat ini melihat di bawah ada ghanimah, rampasan perang banyak. Ada baju besi yang terbuat dari emas, ada pedang, ada apa. Nah ini tertarik sehingga urusan depan. Paham tidak? Depan ini udah ini kita udah menang ini. Iya, udah kalau menang udah itu ada rampasan perang kita ambil aja. Udah menang. Kata yang lainnya bilang jangan menyalahi
perintahnya Rasulullah. Kata Rasulullah tetap dulu. Nanti Rasulullah belum memerintahkan kita untuk turun. Enggak, kita udah selesai. Laqad nusira ashabuna. Sudah kawan-kawan kita itu sudah ditolong oleh Allah. Akhirnya sebagian turunlah. Cuma yang di sini ada beberapa orang saja. Ya. Wakilah 3 orang, wakilah 11 orang. Itu di sini golongannya yaitu adalah golongannya sahabat Abdullah bin Jubair ya. Ya, golongan Abdullah bin Jubair. Udah jangan. Waktunya pada turun semua mengambil apa? Mengambil barang rampasan. Begitu ngambil barang rampasan, itu pasukannya Khalid bin Walid ternyata membagi pasukan 2. Jadi sebagian pasukan ada dari sini, suruh muter, yang sebagiannya dari sini. Orang Islamnya dalam keadaan lemah. Yang satunya artinya lemah itu dalam keadaan teledor, dikira sudah selesai. Jadi kan pedang apa kan sudah dimasukkannya, panah juga sudah dimasukkan, jadi nggak siap-siap. Sebagian lagi ngambilin rampasan perang, diserang dari 2 penjuru, maka pasukan Islam kocar-kacir, banyak yang terbunuh, bahkan yang ada di Jabal Rumat juga terbunuh. Akhirnya Rasulullah dengan sahabat naik ke Gunung Uhud. Rasulullah ngumpet, para sahabat ngumpet. Ternyata diisukan oleh orang munafik bahwa Kanjeng Nabi terbunuh. Rasulullah sempat terluka giginya poel. Ini sempat itu. Diusukan Rasulullah terbunuh. Kanjeng Nabi terbunuh. Wah, akhirnya orang munafik begitu, udah kalau Muhammad terbunuh kita balik aja sama agama kami, kita bergabung sama mereka. Bilang begitu. Nah, ini kisahnya seperti itu. Sehingga Allah Subhanahu wa taala mengatakan di sini bahwasanya wa ma Muhammadun illa rasul. Ya. Muhammad itu dalam masalah tauhid, Nabi Muhammad itu hanya rasul, bukan Tuhan. Bukan maksud yang disembah, bukan Rasulullah hanya memerintahkan, mengingatkan kita, memberitahu kita tentang Tuhan yang benar, yaitu Allah yang wajib disembah. Cuma jangan nyembah Muhammad, sembahlah Allah. Afa immata au qutilam qalabtum ala aqabikum. Apakah kalau Nabi Muhammad terbunuh atau Nabi Muhammad itu meninggal, apa kalian akan balik lagi ke agama kalian yang dulu? Ya, artinya bahwasanya kita jangan nyembah Nabi Muhammad. Ya tidak. Ketika kita sudah dikasih tahu oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa Tuhan yang benar itu adalah Allah, yang wajib disembah Allah. Ya udah, kita kembali kepada Allah. Jangan sampai kita menyembah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mau terbunuh, mau tidak, mau meninggal, mau tidak. Sebab qad khalat min qablihi rusul. Nabi-nabi dan rasul setelah Nabi Muhammad pun, sebelum Nabi Muhammad pun sudah banyak sekali yang sudah meninggal dunia. Dan yang istiqomah dalam keimanan. Jangan sampai kita balik kepada kekufur. Kalian jangan pulang ke kekufuran. Tapi pada prinsipnya, wa may yanqalib ala aqibaihi fala yadurrullah syai'an. Tapi kalau kalian mau kembali, orang balik kepada kekufuran, silakan, kata Allah. Allah tidak pernah bahaya. Tidak akan membahayakan Allah syai'an sama sekali, enggak pernah. Enggak akan membahayakan Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu di sini Allah Subhanahu wa taala di dalam perang Uhud ini, sebelum memaparkan tentang kejadian perang, Allah itu memaparkan masalah yang berkaitan dengan keimanan kepada Nabi Muhammad. Ini artinya apa? Al-Quran itu misinya itu iman. Bukan misi penjelasan sejarah, bukan. Penjelasan sejarah itu atau kejadian, filosofi kejadian bagaimana Uhud, itu adalah sesuatu yang berkaitan, yang mengait sendiri, yang berkaitan dengan misi daripada agama Islam tentang keimanan. Ini masalahnya sentuhan keimanan. Kenapa? Orang kafir masalah. Sebetulnya ketika ada isu Rasulullah diisukan meninggal, itu sebelumnya sudah ada kejadian. Apa kejadiannya? Kejadiannya di Jabal Rumat, orang diperintah oleh Rasulullah suruh tetap, ternyata turun. Ini kan kejadian. Kemudian kejadian lagi, orang kafirnya ternyata Khalid bin Walid membagi dua pasukan dari sebelah kiri dan di sebelah kanan. Sehingga orang Islam itu diserang dari 2 penjuru. Kejadian nomor selanjutnya adalah orang rebutan ghanimah. Barulah setelah itu ketika orang Islam dipukul mundur, kemudian naik ke atas gunung, baru ada isu Nabi Muhammad. Sebetulnya sebelumnya ada kejadian. Tetapi oleh Allah, kejadian Jabal Rumat, kejadian
kejadian orang Islam rebutan ghanimah, kejadian kemudian orang kafir membagi dua pasukan, itu adalah kejadian rentetan sejarah. Walaupun ada kaitannya dengan akhlakul karimah. Tapi yang harus diselamatkan oleh agama ini apa? Masalah keimanan. Apa imannya? Ini ada kejadian Nabi Muhammad meninggal, kata orang munafik, udah kita balik aja ke kafir. Balik ke agama kita. Kita gabung dengan Khalid bin Walid. Nah ini yang paling bahaya. Ini yang harus ditangani dulu. Paham tidak? Sebab ini ada kejadian ucapannya orang munafik yang menyentuh masalah keimanan dalam akidah. Makanya Allah mengatakan ini dulu sebelum menjelaskan tentang masalah berkaitan dengan kronologi kejadian perang Uhud. Kok kenapa perang Uhud sampai mau kalah walaupun dikembalikan oleh Allah jadi menang? Kok mau kalah sebabnya? Ini Allah sebelum menjelaskan itu, Allah menjelaskan masalah Nabi Muhammad. Bahwa kalian jangan menyembah Nabi Muhammad. Jangan-jangan kalian tuh menjadikan Nabi Muhammad seperti Nabi Isa, disembah nanti. Ya kan? Maka jangan. Itu kalian jangan sampai kembali kepada kekufuran. Tapi kalian tetaplah kepada keimanan. Baru setelah itu Allah Subhanahu wa taala memaparkan tentang masalah kronologi kejadian yang terjadi di perang Uhud. Kenapa sih kok orang Islam sampai mundur, kata Allah Subhanahu wa taala? Itu karena ada sebagian di antara mereka tidak nurut kepada perintahnya Rasulullah. Kata Rasulullah suruh tetap. Oh, ternyata dia itu turun. Alasannya karena kita sudah menang. Lah, alasan sudah menang itu di depan Allah dianggap modus. Tahu nggak? Modus karena sebetulnya dia menginginkan rampasan ada hubbud dunyanya. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, "Min ba'di ma arakallah mimma tuhibbun." Ya kan? Ya kan? Setelah Allah ini, "Min ba'di ma arakallah min ba'di ma arakum ma tuhibbun." Ya, setelah Allah menunjukkan kepada mereka semua, kalian semua, apa yang kalian cintai, apa ghanimah tuh, ada ghanimah tuh setelah perang tuh. Lah ini Allah Subhanahu wa taala lagi sedang menunjukkan kepada kalian, sedang menunjukkan kepada Rasulullah dan para sahabatnya. Ini loh yang ikhlas, ini loh yang tidak. Ini nih ghanimah, ini tidak. Lah ini maka ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang disebut dengan walamma ya'lamillahu alladziina kafaru. Walamma ya'lamillahu alladzina jahadu minkum, yang di atas itu. Ini kan pokok ayatnya kan ada di atas kan. Am hasibtum an tadkhulul jannah. Kalian tidak mungkin bisa masuk surga kecuali Allah itu menguji dulu kepada kalian. Dan sehingga Allah itu tahu mana yang betul-betul jihad, mana yang tidak. Di sini Allah tahu dan Allah tidak tahu bukan berarti Allah tidak tahu. Allah tahu mesti. Cuma ilmu zuhurin artinya Allah menunjukkan kepada kalian. Ini loh yang ikhlas, ini loh yang sabar, ini loh yang tidak. Ini adalah orang yang cinta ghanimah, ini yang tidak. Nah, sehingga ketika orang ini dimasukkan ke dalam surga, orang ini dimasukkan ke dalam neraka, kalian tidak ada pertanyaan lagi, oh iya pantas dia. Memang Allah Maha Adil. Ya tidak. Jadi kalian tidak menyalahkan, waduh Allah gimana sih? Ini kan ikut jihad ke Rasulullah, kenapa dimasukkan ke neraka? Lah Allah tunjukin dengan cara begitu. Allah Subhanahu wa taala menunjukkan ghanimah kepada orang-orang yang ada pada orang Islam, sehingga mana orang Islam yang tertarik, mana orang Islam yang betul-betul sabar, Allah tunjukkanlah yang turun dengan ghanimah itu, ya kan? Itulah orang-orang yang tidak orang-orang tidak syukuran, orang-orang yang tidak sabar, orang-orang yang tidak syukuran, orang-orang yang tidak istiqomah di dalam memegang agama, di dalam memegang perintahnya Rasulullah SAW. Lah di sini kita nampak sekali, oh iya ini yang ikhlas, ini yang tetap itu ikhlas, walaupun terbunuh ikhlas. Tapi bedanya apa? Allah menunjukkan yang di atas terbunuh itu adalah bisabati. Karena dia tuh tetap ada di Tetap ada di mana? Tetap ada di Jabal Rubat untuk tetap mengikuti perintah Rasulullah. Tapi yang di bawah terbunuh juga. Tapi bihubbihim al-ghanimah. Bihubbihim ad-dunya. Karena cintanya mereka kepada dunia. Jadi beda kan? Ini beda. Sama-sama mati tapi beda. Lah ini neraka, ini surga, ini neraka. Paham tak? Walaupun Allah itu memaafkan setelah itu. Artinya mudah-mudahan ya sahabatnya Rasulullah yang tetap masuk surga semua. Lah ini. Sehingga Allah Subhanahu wa taala, kenapa Allah Subhanahu wa taala kemudian membalikkan al-hazimah? Al-hazimah dibalikkan. Raddakum al-hazimah. Kalian kembali terpukul. Dipukul mundur. Kenapa sebabnya? Allah memunculkan satu ide kepada Khalid bin Walid untuk menyerang dari dua penjuru. Sehingga kalian kerepotan untuk memberikan
pelajaran kepada kalian. Ketika kalian tidak nurut kepada perintah Allah, ketika kalian mengingkari agama Allah, ketika kalian meringankan agama Allah, maka Allah akan berikan cobaan seperti itu supaya untuk mengembalikan kalian kepada jalan Allah, supaya kalian sadar, oh ini salah kita ini jalannya. Makanya di sini kemudian bagi orang-orang yang beriman, Allahumma ighfir lana dzunubana wa israfana. Ya Allah, ampunilah kami dan ampunilah keterlaluan kami, melewati batas ini. Kita sudah diberitahu oleh Allah lewat Rasulnya, Rasul sudah merintahkan seperti itu, tapi kita malah melakukan hal sebaliknya. Ya tidak? Maka di sini orang-orang beriman doanya semacam itu. Nah itu. Maka dari itu kalau seumpama di Al-Quran itu ada ayat walamma ya'lamillah, Allah tidak tahu, bukan berarti Allah nggak tahu. Ya tidak. Allah belum memunculkan sehingga kalian tuh tahu. Ya tidak. Setelah Allah itu memunculkan sehingga kalian tahu bahwa mana yang benar, mana yang salah. Inilah cara memahami konteks Al-Quran dari awal sampai akhir seperti itu. Kenapa sih? Jadi jangan sampai sembarang. Kalau kita merenungi tadabbur Al-Quran seperti, oh iya Allah turunnya seperti ini. Jadi yang paling penting bagi kita adalah ketika Allah mau memaparkan tentang masalah perang Uhud, ternyata ada satu inti tersentuh, yaitu adalah inti tentang keimanan dan kedudukan Nabi Muhammad SAW. Jangan sampai mereka menyembah Kanjeng Nabi, tetapi menyembahlah Allah. Ya tidak. Tapi pada akhirnya kalau mereka tetap menentang, tidak apa-apa. Kenapa? Sebab tidak akan bahaya bagi Allah, justru bahaya bagi dirinya sendiri. Paham tak? Ya. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.